Alah kok yo kesusu-susu. Alah kowe bae lah. Jam pira to iki? Lah jam 09.00 lah. Susu-susu aku kowe njugur ngetat-ngetutke terus arep temane aku arep nganggo kupluk. Sik. Alah jan apik tenan nih. Mbak, iki nganggone gek gampang saka mburi ning ngarep. Nek kebesaran jarum pentul dadi sing ngomong alah kuplukmu nganggone ribet. Tapi asine ra ribet. Mergo kowe iki urung tuku wae dadi ribet le ngulati. Nah, iki nek kegeden di jarum pentul. Nah, iki iso dienggo nek semisal kamu ndak mau modele pakai kupluk. Nah, modele ngene iki. Nah, ya toh. Nek kowe kepengin ditutup kupluke ya iso. Tapi capek ning njaba apa ning jero? Kayane ning jero ya. Ngene apa ngene sik? Oh, keren banget ya, Cah. Dirapikke sik iki dilebok ning jero. Nah. Apik piye? Apik ning jero ngene ya. Ha toh keren toh? Sing ngomong jilbabe Mbak Risa nek gon nggo jagung sapa? Pae kurang duwe wae. Nah, ya toh apik ngene iki toh. Apik ngene. Apa ngene? Kono apik nganggo niki ya. Duh, telepon cisan. Wis lho ya jan. Halo Bu, nggih. Nggih. Niki ajeng OTW. Nggih. Sidake kula nemoni ten pundi? Oh, nggih. Nggih. Wis jan. Ngono apik ya, aku pluk ngene. Dilebokke wae to gen keren ya. Nah, sing ngomong jilbabe angel banget dilatih ribet-ribet aku urung tuku kok ngasih. Nggih Bu, ayo. Ngono ya.